Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, keluarga sederhana di Bangga dengan Rosita Vlog. Seragam daster ya, Lur. Tadi saya kan habis bekerja, jadi kan mulainya ini tadi kan orientasi kayak ngono kuwi, Lur. Neng kene neng RSUD. Nah, nek sore aku masak. Jadi nyiapin bekal kanggo sesuk isuk tadi ben ora tumbas terus ya neng kene, oke. Jadi sedikit-sedikit masaknya, maksudnya masak iki ora bendino, jadi diinget sesuk isuk karek karek nggo bekal kaya ngono. Nah, sore ngene iki aku lepas masak dan kan nek jadi lor, neng kene tak sempet nih aku nek sore masak ya. Jadi nek masak sing simple-simple ae. Nah, aku bumbune nek uyah karo gula lor. Menghindari masakku. Terus karo gula lor. Jangan lupa ya lor, yang belum like, comment, subscribe, share. Ya kayak gini ya lor ya, kehidup. Mari ngono, ndok gluduke karo tahune dijegurne lur. Diusai. Sampai bumbune merasuki. Oseng-oseng ya lor. Jadi lor ini masak ini. Dan iki sebenarnya iki enek serondeng lor, serondeng daging. Karepku mungkin gue bekal. Karepku iki mung gue bekal lor, tapi aku gak iso mergani gasku iso mung entek. Dadi aku enggak gawa bekal kok ngono, karepku sondenge iki mung tak gawe bontrot. Serondeng daging. Lho ya dagingnya saon. Wis selesai lor. Oke, aku arep nyuci. Nyuci bekal kas dhisik ya lor. Dadah. Baca. Jadi lur, aku neng kene lekas adang ya. Aku mesti tak kukus mulai ngaru sampai tapung neng apa jenenge dandang ya lur. Aku kayak orang Jawa tulen zaman kalau bendu dhisik ya lur. Hahaha. Maafkan aku ya lor, tak bokongi. A few inches later. Huh?